Aduh. Kuwi mesti mergo ngombe es. Yo ora, salah ngono dadak bokeke bapak yo ngopo? Lah aku salah. Ya iya no. Wah ya ora, sing salah bapak. Sing tak kekne bapakku ora kudu diombe. Lah wong disawange ketok seger kok ya mula tak ombe. Nah, nek ngono ku jenenge keteki. Wong salah sira gelem ngaku salah. Cok. Bar kok ndi? Kok ngomong, Cok. Ora ngomong to. Lah caraku ngomongi piye? Jare HP-mu lagi sloyo. Mau tak takoke es. Pak, kok aja nganggo wong lagi ngomongan to? Wah, berarti aku watuk iki mesti mergo kowe dot. Kok saged, Pak? Lah aku gara-gara ngombe esmu dadi watukku kekel. Mboten lho, Pak. Kudune sampeyane ngetos. Nek lagi gak enak badan, ampun ngunjuk es. Lah kan yo iman-iman to, Dot. Tapi kudune bapak lu eman karo awake. Lah wong pikir kuwi ngombe es yo ora apa-apa lho, Le. Esuk melih dieling-eling, Pak. Nek lagi masuk angin, ampun mimi es. Sing masuk angin ki lho sapa? Nah, bapak no. Lah wong awak kuwi nggur panas kok ora masuk angin kok. Mosok masuk angin awake panas. Wah, nek awak dhewe suwe-suwe ning kene sing masuk angin malah awak dhewe, Cok. Ini sambut. Yo, ayo. Wah, lagi dinner, Mas. Iya, Cok. Wah, cocok. Awalnya adem-adem, mie godhog. Wis deman durung? Kowe sok, Mas? Aku durung, Mas. Jain piye, Cok? Ora, Mas. Pangan bae. Pak Joy mau ngapusi tok, Mas. Mau Pak Joy maam karo aku. Ya, tak mangan sik. Kang? Oh, Kang? Nggih, mang mlebet, Pak. Oh iya. Loh, kowe kok saya dadi to, Kang? Lah napa kula niku jaran dor to, Pak? Ono iki mung kademen lho. Lah kok bablas watuk to? Lah napa kademen teng watuk niku nganggo menggak-menggok kok nganggo bablas barang. As kowe iki lara barang kok jek celelekan lho. Rencanaku esuk-esuk aku arep ning desa. Salam Bu Mami ya, Mas. Aku ya salam ya, Mas. Yo, esuk tak sampeke. Lah rencanaan Pak apa, Mas? Motore Pak RT, Cok. Lah motore papiku lagi suloyo. Rencanane arep nginep apa ora, Mas? Durung ngerti, Dot. Nonton situasi sik. Ya sak nu, tak musik, Mas. Lah rene iki arep ngopo? Suka aku rene arep jak kencanan, Mas. Rencana apa? Aku karo Pak Joy sesuk rencanane Mas CFD-an, Mas. Lah terus arep ngejak sampeyan ngono lho, Mas. Aduh, sorry ya. Lah sesuk aku ning desa. Yo ora apa-apa, Mas. Terus yo, Mas, sik ya. Sirku ki kowe arep tak jak ning desa, marani sawah. Lah nek jenengan Tegal nggih mangjak, Pak. Ya ora.
Ya mergo aku ngerti kahananmu kaya ngene. Ya aku kudu ngerteni to. Oh, gini jenengan yo ngerti. Mbok kowe iki akeh sing ndonga, Kang. Bersyukur. Ora kok senengane gawe anyele wong wae. Lah, mosok wong lara kon bersyukur to Pak Kliwon? Lah iya no, kowe kudu bersyukur. Isih diparingi lara. Isih iso ngrasake lara. Tegese Gusti Allah kuwi isih sayang karo kowe. Seneng utawa susah, awake dhewe tetep kudu bersyukur. Go yo kanthi ngucap syukur kuwi awake dhewe bakal iso ngrasake kabagiane ngurip. Wes ya, serampung iki. Aku tak bali sik. Nggih, Pak. Nuwun. Ya. Sok meneh aja ngono, Jo. Sakti Mas Fandra. Iya, yo. Aku ora ngerti tenan kok. Awak dhewe nak perlu melu donga, Jo. Ben Bu Mami ndang cepet pulih. Ya Allah, mugi-mugi Bu Mami ndang cepet sehat. Lan diparingi bagas waras. Lan ugi bagas kewarasan kangge sedaya warga kampung Riwil ya Allah. Amin. Jo, tangi. Sida ning CFD apa ora? Lah iki jam piro, Pak? Jam 7. Alah, cek kurang 2 jam. Ngapa le? Loh, dadi ngoroke sangar tenan. Lah wong ngono kuwi iki wis kendek bengi lho. Lah apa kowe iki ra krungu? Ndak wingi wae turune sak aku lho, Pak. Men patut angel kan yo, aku ngopo-opo. Wah, kaya duwe diesel ya, Le. Diesel tanpa mesin, tapi ndek gigi. Normal kabeh no. Meh piknik ta, Mas? Ora iki Tak kira meh piknik. kurma nasi tok. Ben mesine awet. Mesin ibarat sayur ya. Sayur. Ya iya no. Maksudnya? Sayur ke ben awet. Dipanasi, diinget ben supayane ora mambu. Oh, tadi kabeh yang berhubungan karo mesin dipanasi. Ya iya. Nawet. Ya anu, mesin apa wae? Saka mesin potong rumput. Ya tak omongi. Mesin potong rumput, mesin diesel, mesin fotokopi iki dipanasi kabeh ben supayane awet. Oke. Ya iki sadurunge nyuwun sewu. Nek ngomongke tentang mesin, ya aku ya turah mendalami to. Mergane aku mendalami banget tentang mesin. Nah, mesin ATM kae, Mas. Kademen terus nang ngasih kok awet-awet wae. Lah wong Apa? lah wong pas pelajaran kuwi aku ora mlebu. Bocah ki piye to kok malah turu meneh iki? Lah kok malah ngorok iki saut-sautan. Apik lho iki biasane iki langsung jumenglung suruh imbal-imbalan. Iki kok berarti bisa jumbleger suruh imbal-imbalan. Oh. Alhamdulillah cek iso ngrasake dodo mburi. Ger. Selamat pagi. Wis waras to, Gan? Lah napa kula edan to, Pak? Maksude iki watuk karo masuk anginmu wis mari ngono lho. Pun mendingan, Pak. Rada enteng.
Nggur gari gatel-gatel tok. Loh, saiki ganti biduren to? Biduren pripun to? Lah gatel-gatel. Lah, maksude sing gatel niku tenggorokane niku lho. Ya nek tenggorokane gatel ya dikukur to. Lah, piyayi kok lucu men to ya. Ih, ha, ho. Go Pak, go. Nang ndi? Pripun to sampean ki? Lah piye to? Lah turene ajeng niliki sawah. Wong wis tak undur 3 dina kas kok. Duh, tiwas kula niku mari lho, Pak. Nek mari yo alhamdulillah to, Kang. Tiwas mari nek ra sida lunga ngeten iki rak ya gabut to, Pak. Tur wengi iki aku ki mau rencana. Nek aku yo ora ngerti nek kowe iki wis mari kok. Nggih pun, nggih ngijoli rasa gelo to, Pak. Teng CFD kok. CFD ki apa to? Car Free Day. Artine Hari tanpa kendaraan. hari tanpa kendaraan arep lunga apa arep mlaku piye? Lah kok malah bulet teko ndi-ndi. Jo, Pak Jo. Jo. Pak Jo. Wah, cek turu ya. Nuwun, Dek. Wah, iki cek turu to. Jan ngoroke nyeni tenan. Gayung bersambut. Jo. Pak Jo. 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 Pak Jo. Jo. Loh, Mas, Tak gah paejo sing tangi kowe to, Dot. ki jam piro to, Mas? Woi. Tengah 8 ketok. Halah. Jo. Ayo. Jo, apa tuh? Rek Mas Fandra ku lho. Oh, Mas. Gocep di ora. Wis jam 7:30 lho, Jo. Kurang sak jam setengah lho. Piye to ki? Lah sampean masih dolen desa to, Mas? Jarine papiku rada awan-awanan. Cek pirang-pirang jam meneh, Mas. Sok gemes ki. Mana yang Kang? Ajeng wangsul, Pak. Ora dolan to? Mboten kok. Wong ajeng dolan kena mboten sida nu kok. Lah ngopo? Loh, lah nggih mang tangklet jenengan dhewe to. Ora sida ning desa kuwi sebabe apa? Lah, bocah iki turune apa ngimpi balapan ngopo piye? Ngoroke kok balapan lho.